Datun Dumadi. Oh. Haji Panganugraha Sri Maharaja Rakai Iwatukura disamngat kalan wungkul kulayang sumusuka ikanang wanua ipukanjana itumpang iurutusima pupunana nikanang bihara idalinan kawainara makapala swasta sanjang dharma muang praja kabai lamanya hanyunakan tontonan mamidu sang tangkil yuang sinalu macarita Bima Kumara mengigal kisaka si juluk macarita Ramayana mamirus mopano simung galigi mawayang buat yang macarita Bimaya Kusmara mater mangyunakan sang kapua ramanta tapi siring kabai mafuran umilu pamuatoh rakyat muang makarukan Haji sang trapan pumitra muang pumalawang huli umi Yamaraja Caramaya Yamarani nira maya yasilapa palasiya Yamirata Tarumya Yamitu satu meya Yata yuta tayuta ya Yasiyata taya siya Yasihama
Mahasya Gayo lilane kale saminta paringiti lilo cerita sampuran kali kutaya panguripan kinawe arjaning tita napyan beda isi mung siji muka dadi karayon anggawiti engkang ringkit nyuwun mring yuang manon mugi ayu tumeka akhire anyarios campuran kang kali tansah asesanti datyo ulang luhur Mangkula Nagri ingkang kondang nami medang rita pitu
wanusen mangka ing jinatwa kalawan jiwa tatwa tunggal bineka tunggal ika tanhana dharma mang Om Wilahim satu Buddha murciteng kawi kawine kang wis metu kahono saderenge jagat gumelar ana apa to ingkang kaeksi manggon tanpa papan miat tanpa wahana yen megar ngebaki jagat yen mingkup amung samrica binubut sejatosipun wayang tumameng dalang tumiyung tanpa rambatan lung jagat betara anyukuh anjangkah babat medang irakae pikatan nagari kang adiluhur alam donya binerkan yang betara betari anenggih ya putra turun ratu-ratu dawa dipa yo dia balitung anjangkap lelakon jagat suwung kung ngawan-awung ya ulun ya sira ya ingsun sami lenggah ing tlatah tempuran bumi mangir yo sigaliki macarita jagat samudra bumi segara mangir pada zaman dulu kala kira-kira 1200 tahun yang lalu dengan setia gemercik air yang terus menerus kita dengarkan hingga kini dengan penuh kesabaran menanti, menunggu dan memberikan satu pesona kehidupan bagi masyarakat Jawa merasakan kenikmatan tinggal di bumi Nusantara. Saat itu dengan bimbingan para Batara Betari jagat mangir sudah digunakan sebagai pusat kehidupan kerajaan-kerajaan masa lampau. Ada 4 kasta yang mengartikan 4 warna. Semuanya mulia, tidak ada yang lebih rendah satu sama lain. Masyarakat Mangir 1200 tahun yang lalu yang kini diadakan oleh Empu Saryanto menjadi sebuah festival tempuran. Disinilah dulu
1200 tahun yang lalu masyarakat berbondong-bondong mengemas padi-padi. Ibu-ibu dengan bahagia bersama-sama menembangkan lagu-lagu tembang Jawa, menyemangati suaminya untuk membawa beras-beras ke bahtera-bahtera kapal yang dikirim ke seluruh Panjer Nusantara. Bahkan tempuran ini menjadi saksi bisu bagaimana Nusantara itu bisa menghidupi seluruh Asia dengan saling ikhlas tulus, gotong royong, hormat pada sang pemimpin untuk menjaga kearifan lokal dan semesta Mangir. Dimuliakanlah para empu-empu, yaitu perempuan. Dan sampai sekarang kami yakin Trah Tumrah Mangir masih menjaga nilai-nilai luhur yang sudah digurit oleh nenek moyang kita waktu itu. Mangir dulu, sekarang dan nanti, untuk putra-putra, putri-putri Mangir dan Nusantara pada umumnya yang kelak akan membangkitkan lagi jiwa-jiwa Nusantara. Di atas kebenaran ada kebaikan, dan di atas kebaikan ada kebijaksanaan. Sekaring bau langgeng Bhagawi jagat purwaning purbo jagat awiseso jagat lan saisine jagat tribawana nyang ukur Om Purbaswa Om Purbaswa Pansawi Purbareyang Bargo Dimasa Dimahi Yota Pratu Jaya Om Santi Om Santi Om Santi Om Santi Satu nirana pompo kang ana yaiku suwung kang suwung satemene ana kang ana satemene suwung kang awiti jagat purwa perwaning dewanti kang awiti ora liya ya kayon ya urip
parwan katalah ingso yaiku ai Allah iku urip iku Allah satemene manungsa iku urip merga kedunungan Allah Allah kang nyawiji marang urip banjur manungsa bisa ngrasa bisa ngrungu bisa obah bisa ngrasakake bisa lumaku bisa jangkah Om jagat purwa Om Bawono langgeng mrikata ingkang cinarita inggih Sang Resi Kumbayana ingkang putra saking Prabu Bararaja Barat wis nyarani yaiku bangsane Baju Barat bangsane Kulonan kang banjur nglairake yaiku Kumbayana Kumba wis ngarani yaiku sirah Yana ngarani kawruh tegese Kumbayana kang babar babagan alam pikir rasionalisme empirisme kang gumelar banjur angratoni ing jagat saisine ngasih dumadi donya kang kasebut dunia materialisme karma wong-wong wis padha kalun-kalulun dening urip kang ngersa dening dhuwit ude ya iku ujung-ujunge dhuwit ya iki penderita kang mlesetake saka pakarti kang becik kang mlesetake saka pakarti kang bener mangkurata ngendikanipun Sang Resi nek godhog manyar-manyar gamana gaplengana Bratasena wis kowe ora marak sowan ana ing Sokalema ya nggih pun bapak kangen marang sliramu nggih bakal tak tamakake aji pameling supaya anakku si Bratasena sowan mrene wis kacarita Sang Resi mateng aji pameling dasar satriya ingkang rinengko ing dewa titisanipun Dewa Bayu pramila lajeng kraos ing batos marak sowan wonten ing Sokalema Bapa Guru Bapa Durna nek udhek manyar-manyar gamana gapulengan Allah anakku bocah jarot bocah bagus Bratasena ayem bombong pun bapa dene sliramu ngerti apa kang dikarepake dening pun bapa wah Bapa Durna bapakku ora apa nimbali aku yer Bapa Guru wis ngerti lamun ta sira lagi ngayak ngrasakake babagan kang ora kepenak awit memang zamane lagi kaya ngene ya nggih apa danunane pun bapa nimbali marang sliramu mau bengi pun bapa ngimpi lamun sliramu diobong ana ing geni neraka nggih wah Bapa Durna bapakku impenmu padha karo impenku ana bebas aku ngimpi lamun Bapa Pandu karo Ibu Madrin diobong ning geni neraka Durna bapakku banjur tuturna kepiye aku bisa ning luar Bapa lan biyungku saka adape geni neraka ya Ger pun Bapa memeli marang sliramu ya Ger yang sliramu bener-bener bakal ngabekti marang Bapa Akasa lan Ibu Pertiwi ya bapamu ya ibumu kang nguripi marang sliramu buru-buru lek ana sing jenenge kayu gong susue ngangin Ger kayu gong susue ngangin ya Ger ana ngendi papane kayu gong susue ngangin Ger Bratasena ora bisa
bisa kaya mengkono nggih. Iki dudu tanya jawab. Nanging iki babagan urip. Mula saka iku sutik aku nyawang sliramu. Enggal golek ana nggih. Wah, Bapak Durna bapakku aku njaluk pamit. Diceritakan Bratasena keluar dari Padepokan Sotalema kemudian ingin mencari kayu gong suslengan. Telah tiba di suatu pegunungan yang disebut dengan Gunung Tegrosoro. Di Gunung Tegrosoro ada dua raksasa, yaitu Rukmuka dan Rukmakala. Wah, Adi, rupamu kok dadi abang kok. Aming selayan ya aku nek arek ngene ya dadi untur-unturan. Rapopo sebab sliramu mau wis diobong ning kali opak karo kali gedhong. Mulane rupahmu dadi menger-menger kaya ngono. Ayo Islam pare dadi ra tenan. Nanti diobong iki kaya ngene kan. Yo Adi. Ayo Adi. Awake dhewe wis ngalami pasiksan ana ing Palestik Tegrosoro. Ayo golek pangluaran Adi. Ayo Kakang, golek gadukan ning ngene Ki Saryanto Kang. Ayo padha mental bareng-bareng. Ayo Kang tak derekke. Kacarita. Katungga rawuhna. Radyan Bratasena ingkang kumadi kayu gong susing angin. Wah, iki sing diarani alas Tegrosoro. Ana gunung reksa muka. Wah, iki sing diarani kayu gong susing angin. Delok tutuke kayu gong susing angin. Apa sing manggon kene yo? Ya tak pateni. Wah, iki ana panganan teko. Endi Kang? Rene yo. Wah, mesake dalake Kang tangane ning loro ranjetan sepan Kang. Aku tak linggo ning kene wae Kang. Yo. Tak takonane yo dienggo dumro yo, Ji. Yo, ayo digadhog bareng Kang. Ayo tuturno kayu gong susing angin ana ngendi. Wah. Kowe ming diapusi karo gurumu yo, Ger. Bratasena. Kowe ming diapusi karo gurumu. Sing nang kene wong aku ora ana kayu gong susing angin. Wah, kok sakem. Suwak. Tutukmu. Wah, kene merganing patimu ora badhek. Sesep geteku. Ayo, sapolmu panganan limpaten bisa mangan aku. Ya. Ora iso tak pangan. Golek sing empuk wae engko nang kono kaya ana lodeh iki. Wah, iki ora bisa warake. Kaya patimu. Kacarita. Muka Rukmakala dipun adu kumba dening Bratasena. Mboten ketingal anggenipun sami ngadu kumba. Lajeng seda sarya sesarengan. Bareng ilang wujude Rukmakala iki kang nyegel sapa Bratasena. Ngerti aku Dewa Bayu karo Dewa Indra. Ganti Dewa Indra tangane ning loro iki ra iso wis kowe wae sing manjuli. Ngerti ya Ger. Satemene kowe ming diapusi karo Durna. Takono bali marang gurumu tak yennya supaya kowe bisa ngluarake bapa lan ibumu saka geni neraka. Takono marang gurumu ya Ger. Wah, menawi mekaten kula nyuwun pamit. Dewa Bayu ya bapakku. Ya Ger, tak pengestoni.
lampahnya sigra-sigra sang Bima Sena maraksuan dateng gurunya inggih mriku Pendhita Durna. Wah, Bapak Durna kok cepet nyer? Wah, selagi semprit. Kapur bukti ya nyer. Ya. Aku saiki Durna sangkan paraning dumadi ana ngendi? Yen pancen kowe temen golek sangkan paraning dumadi ya nyer. Golek ana ing telenging Minangkabau yaiku Samudra Minangkabau. Wah, supaya kekan Samudra Minangkabau aku kudu kepiye njegura ning Kali Bedhog utawa Kali Praga nggih ora keker ning segara Minangkabau. Wah, pangestu muga buah pun njaluk pamit ya nggih sampeyan eston kacarita Sang Bima ya Bratasena Bima makna inggih menika bimain maknanipun toya tegesipun susinipun Bima inggih kalawan toya pramila toya ingkang kangge resik Bima suci boten sanes inggih pun toya amerta utawi banyu penguripan ora liya yaiku banyu blayah utawa kang kasebut ora ing jaman modern yaiku sperma. Mula saka iku sangkan paraning duwadine manungsa satemene saka spermaning bapak lan ibu. Kacarita Bima Sena piranggih dhateng guru sejati. Bratasena sinten paduka ngerti ya aku Dewa Ruci iya nggih Dewa Ruci wis ngarani Ruci iku roh suci ngapa kok rupaku padha karo sliramu Bima Sena mergo aku raliya ya sliramu ya wujudmu wujud kang batin mula diarani Dewa Ruci mergo aku roh sucimu. Kowe bisa obah, kowe bisa mikir, kowe bisa ndeleng, bisa ngrungu mergo ingsun kang ngobahake. Mula saka iku Bratasena wis wayahe kowe mlebu ning jagat kalian, mlebu marang kupingku sisih kiwa. Wah, menapa saged kula mlebet wonten ing talingan sisih kiwa. Lah Werkudara rasa kokyan omong enggal mlebu ya nggih. Nggih, sendika. Sampun kepiye nggih? Waduh. Kula mlebet wonten ing alam jagat walian. Pundi ler pundi kidul mboten ketinggal malih. Kula radi kodhe. Neng kono kowe ora iso nggunakake alam pikir, nggih. Mergo iki jagat walian. Wis ora bisa dilogika, ora bisa dinalar maneh. Mergo iki dudu papan lan panggonan. Waduh, lajeng mriku menapa ingkang katingal mencorong mriku. Ngerti nggih? Kang mencorong iku raliya ya wujud sira pribadi kang kasebut yaiku jisim latif utawa roh kang suci. Makaten ya nggih. Lajeng mriku ingkang wonten minggil malih menika menapa? Kuwi kang jeneng yaiku sir utawa rasa. Sir utawi rasa menika menapa? Kuwi kang kasebut neng Jawa yaiku kaca bendala nggih. Yen pancen siliramu bakal nggayuh kasampurnan, kowe kudu nemokke jati dirimu nggih. Sebab ora pangandikan menungso iku satemene rahasia lan rahasiane menungso iku raliya ya ingsun ya nggih. Makaten ya nggih. Lajeng ing wonten sami nggihipun malih mriku menapa wonten cahya ingkang mencorong. Iku kang kasebut yaiku nur sejati kang pinangka wijining jagat nggih. Makaten ya nggih. Ingsun bakal nuntun marang sliramu supaya sliramu mengko tumuju ana ing alam cahya yaiku cahya kang sejati. Sang Hyang Rasa, Sang Hyang Cahya.
makaten iya Brajema lajeng inggil menika menapa malih yen iki nggih iki kang aran kayun utawa kayu yaiku kang kasebut Gusti kang dohir dohire Gusti kang nyata kang sinembah kang bisa dirasake dening manungsa raliya ya kayun iku mula digambarke kanthi kayon merga kayon kuwi urip Gusti kang nyata yaiku urip kang bisa dirasakake kang bisa krungu kang bisa omong lan liya-liyane lajeng ingkang peteng gameng menika menapa ora bisa ditakokake nggih iku mung bisa dilakoni kalamun sliramu besuke wis ngalami jagat kamuksan sebab iku katelah jagat awang lan umum nyekel tanpa tangan mlaku tanpa sikil mikir tanpa utek mabur tanpa elar tanpa papan lan tanpa panggonan nggih waduh menawi makaten kula mboten saged tumuju wonten ing jagat ingkang awang umum menika ora nggih durung wayahe kowe wis ketemu marang uripmu kang sejati ya nggih saiki wayahe kowe bali supaya kowe bisa ngamalake apa kang dadi ilmumu kawruhmu kang wis ndok dadekke gegebengan ana ing alam jagat lalian inggih menawi makaten kula nyuwun pamit kula badhe dharma bekti dhateng masyarakat ya nggih enggal metuwa saka jagat ya nggih inggih pangestoaken gawe kacarita sang Bimasena ingkang sampun pikantuk wahyu pepadhaning urip inggih pinanggih kalian guru sejati inggih sang Dewa Ruci roh kang suci sangat gulira ing manah tentrem ayem trigem permanem tumuli badhe ngamalaken menapa ingkang sampun pikantuk saking jagat walian menawi jinulung kelir jagat dular rampung purna rahayu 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 sagung dumadi Rahayu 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 matur nuwun. Ya, Mas Indra dan Pak Supri